Woi, wong ndeso, piye kabarmu? Awamu nek nyelip gabah, ije manual, opo wes otomatis koyo ning video iki. Mulai panen ning sawah, wis nganggo kombi raksasa, pari langsung disedot kombi, bar iku langsung mlebu truk, dadi nega usah gole wong ngedos barang. Wis ndang lungguh sing pena, pesen kopi, terus silo karon delo video proses ngolah pari ning pabrik gede iki, mulai soko sawah, nganti dadi beras kemasan ning supermarket. Truk sing wis kebak muatan iki, mlaku alon-alon moro pabrik. Sopire truk jenenge Tarno Brengos, muat gabah kok gak mbo terpali iku pilih no Tarno. Gabah terus didam ning panggonan khusus, gabah iku langsung melebu konveyor, koe mudeng pora, konveyor iku opo jal? Cho dan cho, konveyor ayo gak mudeng, puener ne omah mundeso. Rasah kecangkeman, wis endang delok video ne ae. Saat durunge melebu mesin seleb, pari diayak dise. Bariku pari terus melebu proses pencucian. Kakek aneh, pari ape di seleb kok malah diumbah leh. Pilih jane pabrik iki? Ngumbahe yo ora mung ping pisan, tapi diumbah nganti ping 2.200. Tae, tenan porang ngono ku? Tae endi asem kono? Mata nem gak nyawang toh piye? Delo iki lo, bolak balik oleh yang ngumbah. Bar diumbah, pari terus diusungi otomatis, ning jero open, nganggo konveyor gede sing mlaku munggah. Bar mlebu proses open, gabah sing wis rodo garing, mulai mlebu proses seleb. Alat-alat ning pabrik iki gaono sing cili blas, kabeh ukurane super gede. Ne koe nyelepno, nganggo diesel suarane biantere rakapra, bleduke mabol-mabol, kuline ngusungi gabahe dilebokno selepan. Selepane ukurane gak umum blas, gue dene rakapra, wes gede, jumlahe uakih sisan, gak ono tumpuan gabah sing antri blas, nek ning enggon mukan antri, nyelepno rongsak ae suwene rakapra. Beras pecah kulit warna nisi coklat agak kusam, soale isi ono lapisan dedak, terus melebu mesin penyosoh, mesin iki gosok permukaan beras perlahan, lan alon-alon, wus, beras berubah dari putih kinclong. Tapi proses iki kudu pas, nek kakehan disosoh, nutrisi malah ilang. Makanya mesin modern diatur komputer, presisi banget.
Sawise lolos sortir, beras siap di packing, mesin packaging otomatis mulai kerja, beras dituang nang plastik, terus ditimbang otomatis. Ana ukuran sawise pas timbangane, plastik langsung disegel rapet. Cepet banget prosesnya, sak menit iso puluhan kemasan. Beras sing wes di packing terus ditata nang pellet. Terus forklift mulai mondar-mandir. Gudang pabrik gede banget. Isine gunungan karung beras. Saka kene. Beras dikirim. Supermarket, toko, pasar, nganti ekspor luar negeri. Jadi sejatine, nasi sing bok pangan saben dina kuwi perjalanane adoh banget.